pun gotong royong nyambut gawe Mas Miraku arang hampir ke ayo bangun rumah tanggane dasing hutan murong ngelamun rusak ning awak mampir hari yama tiwang gawe kupat janur sing tuwa menawi lepat nyuwun pangapura yen nduk aja dirujak lamun rusak ning awak cak priya kakang pamit alas tro
apes ayo padha kiyata yen pengin urip kang mulya ayo dulur bangun desa supaya makmur yo ayo nyambut gawe sing penting hasil gunane aja malas munda apa ayo sing giat yen pengen urip kang mulya ayo dulur bangun desa supaya makmur yo ayo nyambut gawe mrehake hasil gunane aja males munda apes ayo padha kiyata yen pengin urip kang mulya ayo dulur bangun desa supaya makmur yo ayo nyambut gawe sing penting hasil gunane aja malas muda apes ayo sing giat yen pengen urip kang mulya ayo digoplo Pak oke ngomong ngoplo bersama Marco Laras kan jum dawa bergoyang Bojonegoro spesial Ibu Heru sehat-sehat Bu Heru matur nuwun
dudu sarang uga dudu kadang yen mati aku melu kelangan batin adem tresno ning ora bali kandha cukup bisa katakan pegang yo iki sakroning atiku ngonku tandang tresno iki Kinotrat sadar ning apai sawah sapandot katanuwun atiku wis kabilot batok bang saibu bunga rasaku lamun bisa cecaketan seliramu. Oke. Gendong bawa bergoyang masing. oke Yang besti didukung sound system profesional Yoshinta. Juga diabadikan oleh gambar apa mas jenenge gambare masing? Salma. Apa?
dawa ngombe toa bojone tangga rasane penak tukang parkir ngombe kopi Ya, Dik. aja dipikir yen larakno ati tukang parkir ning gedung adem ya dipikir yen garai adem tukang parkir ngombe dawet ora usah dipikir sirah garai mumet gedung dawa gedung adem bojone kanca kok tambah gelem rokok klobot ning ngisor wit mlinjo paling abot ninggal anak bojo tuku donat ning Kalimantan ayo padha semangat kanggo masa depan jambu alas kulite ijo sing tak gagas wis duwe bojo gersing Surabaya nek wis oleh duit ayo gawe polak rodo godhong kenikir godhong karo Joki. aja dipikir yen wong arep liya Iya, mikir kok, ya, mangan Dik, ya. jambur mangan karo aku wis jujur kuwi ora percaya godhong seningkir godhong sambung aja dipikir aku arep ngono nyetan balik ngulon dewa semayan gak oleh enggon Jonger. temen aku pun kata lupen tanggal 20 nggih monggo sami tuplek-plek wonten Jambian arek pirang dina Tunggu yang sebulan maning yen sampeyan kepengin kesanding jawatir sun kingkar janji yen wis jodoh pasti bakal dadi siji rong taun kita pisahan nahan rindu ninggal kenangan yen tangguh saulan maning sabar kakang aja buru ganti dingin cinta cerita impian kita kakang besok pasti terlaksana
golek ronde Gus sore bar magrib yuk ketika bon kantor panjenengan Pak Dewi kagungan jamu dua putri kekuatan depot syukur apa lamongan yang lagi habis Pak Sofi sing gawe ben celengannya wis dipethok apa dorong wis dipethok betot dipethok kok dipethok heeh diwetok gremo jadi nabar toyah nang sekarang sing mana artine paran-paran padha kaya ngambur langit mana sing geni yo sing nono lekas putuse kaya langsung iki nyangorek sing nono putus tapi tine koyo kendang ditabuh selisih welas ingsun sing riko kabeh wis tinggo paran ngerakeni mano mibar nyang kene ingsun duwe sak gudang welas duwe sak gudang asih tinggo paran manggih demen liyane duwe segudang welas duwe segudang asih tinggo paran manggih demen liyane tinggo paran manggih demen liyane koyo ngene rasane wong nandang tangan rino wangi atiku rasane
apa senengku yen mung gawe laraku pamer pencanyar ning ngarepku ning apa senengku yen mung gawe laraku pamer pencanyar ning ngarepku. Ibu Heru Lah demi sing itu jenengan dowo. kok. Ibu Edika. Ibu Edika ben gak ngantuk. Karo Bu Karmina. Bu Karmina. Cok rujak pelem suara petok yo mesti kangen. Akadani kok kangen cok. Butuh kae kae. Aduh, Bu Buto. Butuh kumong ora nyambut gawe. Saiki jaman diani tianan lanang wadon daugal galan tuwa nom doa wuran mula simbalan ora ketinggalan bareng saiki jamane wis maju simbalan mong lali putu yen dikandani ora digugu mula simbah lanang aja ditiru simbah putri banjur nesu simbah lanang mung guyu simbah putri terus mlebu barang metu dadak nuthuk palu simbah lanang dudu karepe dhewe yen wis kontak parosi lali fotone rewel mong jaluk wae simbah lanang ingem atine kalong sing tak tampa nyilingake jamane samono nalika piyen-piyene janji pengen nganti salawase napa aku
dosa tak lakoni yen rezeki Gusti sing maringi Selamat. Nggih, sepisan malih pon katalopen kangge penggemar tayub pilih benjing tanggal kalidoso monggo sami tuplek-blek wonten Jambean wonten desanipun Bapak Nopi nggih. Oh Pak Nopi Martigawi. Ki pada katalopen halo dulur Pak Dewi. Bakul jamu sing mari bedhok senengan duwike dudum-dumno rondo iki ora karago mulai bejane sing didumi Pak Dewi Ngene. gak aku lanang kok Mekar jembar payung agung iki napa payung arep cecek ngadil tanha mekar among sorowang sapa takon pinesti bakal tekan antuk berkah mujud lagi sing becik ketitik ngono ketana canda ngawah yuning sirna canda lawah yuning sirna Mekar jembar payung agung iki apa payung mring jejeke adil anak mekar memang rawat sopo takon dinasti bakal akan antuk teges kang nuduhake kang becik ketitik kang Allah keterang canda lawang yuneserno canda lawang yuneserno kae ana ayam kampung dia ingok ning dhuwur gunung sok mbak cilik lagi bingung arep mundhut roti kok kleru susur paling lamun paling kae ana manuk podhang endi Dik mabur dhuwur tobat menclok pete sogroke ya mbak cilik lagi bingung tas sogroke gak kena Dik arep ngedang putune lho
bingung Pak Resi mikirna kekancan ayo tayub ning dawa bikin hati senang lagu iki Mas lagu tulanan tenimbang nganggur Mas ayo nonton tayuban mikir bingung masih mikir utang nonton tayub bisa kanggo hiburan kae ono ayam kampung ama berdua petlok dua gunung apa cilik kok cilik lagi bingung arep podot roti kaliru susur kae ono manuk podhak ama berdua iya Mas petlok wingi penting apa cilik abah cilik lagi bingung arep godang putune kleru tanggane lagu iki Dik iya Mas lagu dolanan lagu dolanan timbang anggur Dik timbang nganggur Mas tayupan ayo tayupan pikir bingung Mas mikir Dik utang abahku kelep ayo ditinggal jogetan masih goyang masih iki Dik iya masih lagu dolanan lagu timbang dolanan mikir baku kelep Dik iya masih ayo golek hiburan ana kedung dawa ana margolan ayo melu goyang-goyang bikin hati senang yo tak wajo teman Dih kalau terpanjang Pak Wo soho buwo sing Wimojo Pangimojo Rejo sepisan malih kalau terpanjang Pak Wo buwo Mojo Pangimojo Rejo sabar ya bos genduk cah ayu jenengmu sapa Ya kenalan rumiyin to Tenan, Mas. seliramu ping dewara sabadra lila anono aku kemetrisma dua mayu klopo muda laganono Neme kula Mas Sajuk. Musti kula jare wingi gak ngono sampun dangun ditinggal wong lanang seneng aku ngene kuwi kula niki piye Duk isih rondo kantungan cocok sampun pisahan nanging kula dereng peketan kurang ajar Duk bojomu kuwi ya kurang ajar tenan kok Kang wis duwe Mas bojo ayu lah kok jarang diladeni nanging kowe Duk rada gantungan aku sabar sabar tenan ya Kang Mas menteni slirane pegatan
paling apayu apa ra pengin Dik Kusnul duwe momongan nek gelem tak wayo duwe katurunan iwake sepat mas jadi iwak kunira masuk paeko atira kuat dadi pikiran sakno apa enake mas piye Dik duwe momongan takono Pak Wojo Pak yen tomong dadi piye Pejawayuan jarene sapa sing diwayu lila aja kuwatir siji wonge kuwi siji sandang lan pangane aja nuruti sing durung mesti timbang kuciwa ing tembe mburine jarene sapa wong sing diwayu lila wong wadon atine mulya aja kuwatir senajan kowe mbok tuwa tresnaku tetep tak padha urip segere dak pira lawase enake dak nyembah sing kuasa matore sepisan malih kula terbatin nuwun Bapak Kasun Mojopangi Sopo Kasun Jopangi legam Pak Kasun nangkap dhewe no ya Bu Kasun ya nangkap toh kembang menur nur ditandur ning pinggire sumur sakno yen to uripe wis makmur ya Dik aja lali sanak dulur turi putih ditandur Pak Kasun di Tegal Mojopangi di Batek Bu Kasun lho lak tenan Bu Kasun yang Bateke kok Mojopangi kok kira ngebak apa nanggap gong Pak Kasun ngebak nek wis brambangnya dijabut melati aku seneng lah kok dijawab apa nih Dik tadi jabut brambang melati Pak Wobuwo ayo podo mamuji ngarsa ade Gusti Dik ditandur
Dik? Kembang jambu Seneng aku. sak dampal kowe telu Sakno. ayo kanca deber satu ngerti seni bareng maju Turi putih ditandur Pak Heru ning Tegal Kedung Dawa. mangan wedhus Duse sapa, Dik? wis Pak Wong Pak Wajapani. Kebatut mbok ira kembang aja kembang apa ya kembang belimbing aku seneng Dik kembang belimbing ayo pong dosing eling marang Gusti kababari bejo kulamu ya Dik wala krinak lidak klino enu lina najan mangane karo krupuk awake seger ya Dik kaya bal bunder kaya bal bunder yen tak sawang Sawang apane, Dik? suwe-suwe aku ngiler terima kasih Pak Kolo Mojopani sing tak sayang sayang matur suwun Bu karo wong wedok kemati tenan mati tenan nganti tuwa Sampai slirane Ya. tak eman eman ya ben lemu tresnaku iki tenanan bojoku lemu penake apa enake ya apa enake apa to Mas ora mangan pitung dino awake utuh yo ora ketara percaya nek bojoku luwemu iya Dik Kang Mas susahe apa lah susah ngopo to Kang Mas Dik semaput Dik gotonge lah kok aku dodok Pak saya ngerti tajak junjung bejoku lemu ya Dik aduh penake to enak Mas tenang kijos yen tak kon mijeti pijet jebule piye rasane yo rasane awake lungkrah Dik mesti marine terus budal nyambut gawe ning dong dawa kene masuk
aja wangi sapa. Sugih kaya jejibang. Sembah nuwun. Senajan kopi sak cingkir nanging bisa gawe padang pikir yen orang ngombe sak sore watone
Asun ingkang wonten Mojomangi Sopo Asun Sugeng Ngayai Dedibaan kapan anggap gong dhewe terus digendengi Pak O iso gendengi Dawa Dek
rasa cari Pak Ji. Warga dukun sing kemawon
ada yang lain lagi. balik Sadar diri mencurahkan isi hati. menunggu kedatanganmu Mbak Wari. Oke, Mas Hideng. matur nuwun dhateng warga Nanti share to. Nanti share mayado sakno. Lah nek aku Nggih. aku edek rasa gak kok. moga Share to lele mayado lele. Brebes ngene ado ya. Tanah Parahyangan Kenapa Sundan Hamba rempah Gending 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 kita gending Jawa angkat Sunda Parahyangan boan klunge umandang mangkelep laras rontung rampah logo lagune Parahyangan kono bang sudah apa rokan gending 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 kita gending Jawa angklung Sunda
demene kula sampai blek-blekan yen ora tekan sajan sedina kekatonan peyan kayak ning mata yen pancen kakang arep temenan ngelamar kula nggo pendamping sampeyan ngomong karo mimilan mama lamaran sampeyan pasti diterima. Bapak Heru, Bapak Heru, iki Bapak Romi, sing duwe dealer, Mas Penyok, Dungo. Ini spesial kangge Mas Penyok, sugeng kaya kejibahan, matur nuwun. pasti bakal dadi siji
sak wulan maneh ketemu mulane ayo padha tetungga minta restu hama sing kuasa mulane ayo padha tetungga minta restu ama sing kuasa. Yo, buat pemuda Kadung Doang. Mugi pemuda Loserjo manunggal dados tunggal. Sing penting golane ya.
sae makalake sapa wong sing ora gelo kadung dandan selirane kok melok Pak Tondo moh aku menene semayane melok Pak Tondo kok Cencane kowe ning endi mas aku nang Jogjawa Dik mbek Pak Tondo iki gelagatku apa maneh sajak ngepriyani yo ben oleh rondo atiku luwih kencan karo wanita liya bersama Margo Laras Punggawa bergoyang. Yuk, terima kasih. Ini kalau terbantu Ibu Heru, sing lagi masak Bu Heru. Salam sehat mawon Ibu Heru, sehat-sehat mawon. Sing penting, aku Jon karo tanggane, karo ngrungokno golane. Tukang parkir ngombe dawet Ya Dik. jati pikir ngarai momen tukang parkir mangan bubur oleh mikir nganti nyang sirah mliyor Aja kok tingkir. jati pikir Ora momen tukang parkir kedung dawa tiwas dipikir gak nong liya rokok klabot taline ijo pancen abot tinggal anak bojo nyang Mojokerto tuku ketan golek arta gawe gendaan kedung dawa tanggap ayuman oke bojone tangga paling penanan Gresik Surabaya aku golek duwe kanggo tuku rondo jambu alas kulit ijo sing digagas wis duwe bojo bisa gambang ora bisa nyuling bisane nyawang ora bisa nyanding tukang parkir weton kedung adem ya ojo dipikir garai awak gak ayem numpak becak mandun kedung adem rasa penak lah kok gayem-gayem numpak becak bayar selawe rasa penak balik maneh mangan jam ora mangan koro aku wis jujur kowe gak tukang percaya parkir weton Surabaya ya ojo dipikir garai nelongso masa Gresik weton ngetan golek duwe kanggo golek sembayang ngono ya dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawanganmu nganti lingsir srengenge
dandan dheweke ora teka Janjane kowe ngendi Gelekatmu sajak nyopriani Hatiku sebelah kencen